Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Kita teruskan ayat 143. Qauluhu ta'ala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibaihi, dan seterusnya. Qala al-musannif rahmatullahi 'alaihi. Wa yakunu ar-rasulu 'alaikum syahida annahu ballaghakum. Isine kesaksian Kanjeng Rasul annahu kelawan sak temen Kanjeng Rasul niku ballagha wis nyampeake sapa Rasul kumaring sira kabeh. Wis tak sampaikan lho keterangan yang lalu. Kita teruskan wa ma ja'alna al-qiblata wa ma ja'alna lan ora dadekake sapa ingsun al-qiblata ing kiblat kiblatiku laka kanggone sira al-ana ilm saiki manane kiblat al-jihata arah kiblat iku ndi alati rupane kiblat rupane barang kunta kang ana sapa sira alaiha iku netepi ing atase alati liko awalan ing dalem kawitane berarti iko wahia utawi kiblat al-Ka'bah tu iku Ka'bah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaiha. Falamma hajara umira istiqbali Baitul Maqdis. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di iko. Yusalli iku selalu salat sapa Kanjeng Rasul ilaiha madhep maring Ka'bah. Berarti terus falamma hajaro mongko nalikane wis hijrah sapa Kanjeng Nabi maring Madinah umira mongko diperintah sapa Kanjeng Nabi bistiqbali Baitul Maqdis kelawan madhep maring Baitul Maqdis taedae ta'alufan krana kanggo narik perhatian narik simpati dil Yahudi ing bangsa Yahudi. Mergo diperintah madhep Baitul Maqdis wa sholla mongko temandang salat sapa Kanjeng Rasul ilahi madhep maring Baitul Maqdis suwene sitata au sab'ata asyara ing dalem 16 utawa 17 syahron apane wulane bareng wis semono sasi thumma huwila nuli dipindah apa maule madhep. Ini awale jeneng Nabi lan Makkah iku salate madhepe ring Ka'bah. Ring Ka'bah pancen agama Islam iku padha karo agama Nabi Ibrahim lan Nabi Ibrahim kiblatene iku ring Ka'bah. Jeneng Nabi ndarake Nabi Allah Ibrahim alaihi salam madhepe ring Ka'bah. Nalika nang Makkah iku juga jeneng Rasul pinaringan wahyu atau ilham supaya madhep ring Baitul Maqdis. Lan yen Nabi yo madhep ring Baitul Maqdis. Cuman lan Makkah carane beliau salate nang sebelah kidul Ka'bah sehingga madhep ngalor. Dadi yo madhep Baitul Maqdis yo madhep Ka'bah. Ning secara lahiriah nyata yen Nabi tetep madhep kiblat. Bareng ngono hijrah. Hijrah maring Madinah no lor ngalor. Barang tekan Madinah ternyata pancen dawuh Allah mau kan dawuhake supaya madhep Baitul Maqdis dilaksanakan nokono selama 16 atau 17 bulan. Nah, berarti kan ono kategori meninggalkan Ka'bah umpamane awale mula. Nah, terus barang wis 16 bulan dialihkan kembali ke Ka'bah. Ini artinya terjadi peralihan kiblat. Asale madhep Ka'bah, terus madhep ping Baitul Maqdis, balik maneh ring Ka'bah maneh. Nah, peristiwa ngono iku, ngono. Ditetapake Allah illa lin'alama ora ditetapake kejaba supaya kanggung mirsani sapa Allah. Artinya mirsani iku ilma zuhurin kelawan
mirsani engkang nyata maksudnya kanggo ngetokno. Bukan Allah pengen ngerti oda, bukan Allah pengen tahu, tapi Allah memberitahukan pada masyarakat yang lain kanggo ngetokno. Ngetokno sapa man ing wong ya tabi'u kang manut sapa man ar-rasulah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manut sing rasul niku piye? Ya fayusatiqu. Nuli benerake percaya. Manut sing mbok percaya ning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diketahui dipisahkan miman sangkeng wan yang kalibu kang balik sapa man ala aqibaihi ing atase tungkak loro ning ikulah wong balik tungkak loro ku piye balik kanan yarji'u ilal kufri tegese balik maring kufur murtad dipisahkan mana orang yang tetap beriman siapa yang mana yang kembali menjadi kafir kembali kini kok jadi kafir syakkan krono mamang fitini ing dalam urusan agama Islam wa dhannan utawa mergo krana nyana nganggep anna nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hiratin iku ing dalam kebingungan min amrihi saking urusan madhep kiblat wa qatir tadalan teman-teman timurtad lidhalika krono iku peristiwa jama'atun sopo sekelompok masyarakat. Jadi Allah ngetingalake hikmai peralian kiblat iku kanggo nguji iman seseorang. Menguji iman masyarakat. Sing iman temenan ya nganut, ra usah komentar, ra usah bibi nganut. Lah sing dikeraguan ya komentar macem-macem. Akibatnya murtad karena wong jeneng Nabi agama kok diulas di apa ditanggapi dibantah ya murtad dadi faedae dadi faedae apa faedae peralihan kiblat iku kanggo nguji iman masyarakat wa ing kanat lakabira wa ing kanat wa in lan satemene madhep maring kiblat maring Ka'bah kanat iku ana apa madhep maring kiblat lakabiratan iku yakti gedhe madhep kiblat maring Ka'bah iku barang sing gedhe gedhe niku saqatan tegese abot alan nasi ing atase masyarakat luas madhep ing Ka'bah kiblate maring Ka'bah ku abot waktu iku kanggone wong sing terjadi peralihan ono abot ono illa alaladina kejaba ing atase wong-wong hadha kang maring hidayah kamari pituduh ing aladina Allahu sapa Allah kejaba wong-wong sing diparingi hidayah oleh Allah ya ora ono abot enteng wae saat itu peristiwane madhep kiblat mergo salat. Nah nek kowe aku niki madhep kiblat mergo salat enteng, mergane mergo just dadi syarat, dadi rukun, syarat rukun, dan madhep kiblat gak sah. Dadi ya enteng. Tapi kira-kira dalam masa sekarang ini madhep kiblat abot ana apa dak ana, yaiku madhep kiblat di luar salat. Ketika kita di luar salat dengan kondisi situasi yang memungkinkan iso madhep kiblat iku ternyata madhep kiblat iku abot. Abot najan wis madhep ring arah kiblat iku dungkaruan niat madhep kiblat menunjukkan adep-adep kiblat iku ibadah. Abot iki dalile madhep kiblat iku abot ngene iki. Dadi ora bahas nalika salat, nek bahas nalika salat untuk kita ini yo ora patrape. Yang kita bahas, kita cuplik adalah menghadap kiblat di luar sholat ternyata berat kecuali orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Agar nanting awake dhewe-dhewe. Nek selalu ingat pada Allah, kepengin ngati akeh syariat, ya mau.
cari upaya iso madhep kiblat piye lan diniati madhep kiblat. Najan arahe wis madhep kiblat, nek durung oleh hidayahe Allah madhep kiblat, ya ora iso niat madhep kiblat. Mulane kita selalu nyuwun hidayah Allah. Ya. Suwon, nyuwun hidayah Allah antara lain niku doae. Doa nek jalsah benasa sejatan niku. Wahdini wa afini wa'fu anni. Ini pentingnya nyuwun hidayah. Kita lanjutkan lain hari insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.